ing dina iki. Nggih, mirengke nggih. Kegiatan sing sepisan yaiku berdoa sebelum makan. Nah, kan kabeh diajari toh berdoa sebelum makan. Lah mungkin diapalke nggih. Terus kegiatan sing kapolo yaiku engklek. Engkleke sing piye Pak Bunda? Ini lho Dik, diapalke contoh nggih. Iki sing sing siji diangkat. Terus lompat maju karo ngitung yo pareng. Yuk, diapalke contoh. Setunggal, kali, tiga. Terus diganti sikil sijine. Terus lompat mundur yo ora apa-apa karo entuk meneh. Setunggal, kali, tiga. Ngono ya. Oke, kegiatan sing nomor 3 yaiku garap buku basa Jawa halaman 8. Ya Dek ya. Lho Dek, bukune iki lho Dek. Buku pinter basa Jawa. Ya iki ngarepe ana gambare bocah dolanan. Sing siji cah wadon, sing siji cah lanang. Lah, bocah wadone nggawa boneka halaman 8. Yuk dibuka halaman 8 ana apa to? Ternyata halaman 8 ana iki Dek. Enek gambar bocah loro lanang karo wadon. Sing cah wadon jenenge Tita, sing bocah lanang jenenge Rio. Lah, Rio iki menehi roti nang Tita. Lah, Pak nek seneng menehi panganan berbagi makanan karo kancane kuwi, bocah apik apa bocah sing ora apik? Lah, kene to Dik ana gambar loro. Soale sing siji nganggur, sing siji ngisor. Lah, nek iki Rio ngeki roti karo Mbak Tita berarti jempolnya dhuwur apa ngisor? Lah, engko gambare dikirim nggih, bentuke gambar jempol. Nggih. Oke. Terus to Dik, kegiatan sing nomor 4 utawa sing dhewe yaiku nata dolanane dhewe. Lah, nek nang omah padha duwe dolanan sing sak biasane dolanan boneka, sing cah lanang biasane dolanane mobil-mobilan. Lah nek bar dolanan kuwi dirapekke dhewe-dhewe. Nggih, ajar sampe dolanane dhewe-dhewe. Lah kuwi apa biasa dilakukan bapak karo ibu. Nggih. Lah kuwi jenenge bocah sip, bocah jempol. Oke Dik, cukup semuanya ya kegiatannya lagi ing dina iki. Tetap semangat, jaga kesehatan, rajin berdoa. Oke, dadah.